Manusa kok Mustafa lho, kok apa aja? Mani kan? Mani ngliwati dalan uyah ta ora? Ayo jawab. Lewat. Berarti mani iku najis ta suci? Ya rungono ya Mas. Misalnya kowe duwe kertas kena uyah Mustafa, Mas Mustafa khusyuk lah, najis gak? Najis. Utawa mutanajis ya. Mutanajis artinya iso disujeni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih berarti kira rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak cung, iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semuanya definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan. Angger barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gojlok. Ora ngono, cung kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Kaget muridnya. Lho kok saged? Manusa kok Mustafa lho, kok apa aja? Mani kan? Mani ngliwati dalan uyah ta ora? Ayo jawab. Lewat. Berarti mani iku najis ta suci? Lah iya, itu soalnya lah nek pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutanajis ra iso to wong mae campur. Berarti Mustafa iki wis kombinasi mani dan baul. Uyah. Apa itu? Nah, padahal mani hukume suci. Oh, nak ngono suci mbek najis hukume pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya koyok mani, koyok ndok pitik. Misalnya Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijek gak nape salat, ora wajib ijek. Padahal wis jelas mesti ndoke pitik keluar kok dubur. Berarti ngliwati dalane telek. Kowe ora tau ngaji fikih kok. Dadi kula niku iso ngaji ngeten iki barokah sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang sulam taufik. Kula khatam takrib wis lali jumlahe. Niki kula jek mulang sulam taufik. Rencana kula pasanan kula maca sulam sapina. Pokoke kula ngaji fikih terus nganti saiki. Mergo bahaya Kang nek sarana sing ngaji fikih ku bahaya. Pemene pengajian tok tambah bahaya, mau wong teko pengajian swarga. Delok wajah kiai swarga. Nah, misalnya wajah kiai ora suci, ora halal, ora haram. Terus apa piye? Sembrono. Itu tetep ora halal apa? Haram sembrono. Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ana definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe ape ngasalno piye? Jare Imam Syafi'i. Murid itu bayar sing bali lho jan murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misale ilmune 9 murid ilmune 7. Ora kaya kowe mbek aku ni ora dhisik ku mau kacek sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridnya memproklamirkan diri di madzhab dhewe mergo kacek sak jengkal, napa? Kalau sampean kan gak iso ngadeg ge madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tau tak maca tafsir Bedawi. Ya jajal lah nak wani. Nara ben diguyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah yo marem sak jane. Nak wani ya. Paling sing ngaji loro iku mbok bayari, nek gak gelem bayari ra gelem. Rungokno ya. Imam Syafi'i saking ngalime ana sing murid sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsihi turun. Kula hafal takbir niku karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi tahirun, lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Muridnya ya pinter, ana sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Lewat dalane apa? Oh ya, ya suwe lho, Bos. Misale zakar pirang senti? Umumnya pirang senti, Bos? Kayak biasa ngukuri piro, biasa. Lho gak iki wis inna wa la stasi minal haq lho, barang hak ora usah piro-piro, umumnya. Woi kuat berarti liwate wis suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah ya misale ana apem kena uyah Mustafa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanajis. Iku liwate suwi lho, Mas. Mani liwat makhrajul balu pirang detik. Iku pirang senti lho kan gak galem ngukur ya, Bos. Dene gayane sok khusuk. Biro sih nek akan mentolo, biro. Biro sih pirang senti. Lah iku kan uyah ku cair lewat dalane uyah apa mani iku kan cair.
Lewat dalan kira-kira dalan nemu ya ono sisa-sisa uyam. Sebab suci ini kan pucuk tok to. Kira-kira najis to, Mas? Najis. Tapi ulama ijma nak mani iku suci. Lah ya terus dibantah murid, laukan al-maniyu tahiran lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjisuhu. Kalau betul mani itu suci, tapi proses keluarnya toh ngliwati barang najis. Wah, Imam Syafi'i ngamuk, bantah muridnya ngamuk deh. Ya tapi ya seneng roh murid alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama modeli dhisik ngono, ngamuk terus, seneng ya terus. Tapi ngamuk sik menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng roh muridnya pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina wa tokna mergo ora paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukno kudrahe pangeran. Allah iku kudroh ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat itu, wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribi. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ayo dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya lewat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya lewat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben panjen pangeran kuwasa ora usah kecangkeman. Semurite nggih ngono nggih. Artinya kan nyata, coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep taek, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi mbok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kok ora muni ngono? Ya mergo Allah kuwasa. Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa wal jamaah. Mulane ora usah nganggep Indonesia ku tauhid negara kafir, ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya wis ngene iku. Mimbeni farsu wadamin. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Mergo syukur kok kowe rapati fasik. Kowe kancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucupi dihormati ya ora mesti donya iku kabeh ora. Kadang ke kancanan wong fasik syukur mergo kowe luwih saleh timbang dekne. Bareng ke kancanan wali dicucupi wong akeh entuk salam templek kowe malah hasud. Dunya ora mesti kabeh. Mergo butuh pengelolaan pikiran. Mulane sebut ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Kulo dikonco sing sok suci, nek wong ayu ku merem-merem, nek wong elek gak. Tanya aku kowe ku malah dosa kowe kiai latihan yo ngene iku muni ngono. Maksudnya piye, Gus? Lah rumangsamu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nek elek uga nafsu. Nek ayu nafsu dadi dekne mermen karo wong ayu tok karo wong elek ora tanya. Saiki wong elek iku cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsoni iku gelo ta ora kira-kira? Gelo lah delokno wong dosa ta ora? Dosa, dadi kowe ra delok wong ayu dosane sawat, nek delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Lu kalau nate di konco kiai ini kisah nyata. Di konco kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gede. Dene tangklet kula, Gus jenengan kok biasa kancanan Gus-gus gede. Kula kan ya akrab ya Gus-gus gede. Meskipun mbek rakyat-rakyat ngene ya tambah akrab. Padha akrabe lah kula niku tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lah kowe takok apa njuk ngandani tak takok ya. Nak takok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku, cangkeman. Nah njuk ngandani tak kandani. Ndek nang bersuwan aku ya mbek candaleme suwireng bludhu nus kok itu. Tukang gawano tase kadang ya nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Terus nggih niku Gus, pokoke mbek wong cilik terus ben ati kula alus. Alus sapa kowe kancanan wong cilik mergo kena mbok kongkoni, nak kancanan Gus gede kan rawani ngongkon ngono. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah wis kliwat ta meneh. Jadi kita ini tetap dosa. Misalnya aku kancanan Mustafa terus, jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nah, aku kancanan Gus Yofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Lah nek ngono perhitungannya kan aku Fir'aun baru. Misalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh ora kena dikongkon misalnya. Akhirnya milih kancanan Mustafa wae kena dikongkon. Uang ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane ngelola ati ku ora gampang. Mulane kula sanad takdir mah.
Aku ora tau nyeleksi wong, buan kono. Sangger dikirimno pangeran kenal wis terkenal ora ya wis terserah pangeran. Makom kula wis ngoten niku muradan wala takun muridan. Dadi ki penting iki jenenge ngaji, mergo donya iku ora mesti. Kadang ke kancanan nyon sewu menteri ku wong top utawa pejabat, ndadekno kowe hasud. Kancanan wong sing lumpuh ndadekno kowe kepengin ngamal. Berarti ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Apik endi? Apik kancanan wong lumpuh. Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma entuk. Saiki mental toma ambek mental ngamal apik endi? Ngamal. Tapi nek kowe kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati suwe-suwe hasud. Hasud ku ya lek sanu takdir wae. Aja buka bersama ya melo, bar mangan warak mulai. Tapi ora usah toma. Ngomong mulai kok ngene tok. Ya iku yo toma, nek kesimpulan, lho buka bersama tok to. Nanti takok-takokan mek kiliyane. Lah mungkin tok lebih. Kelakuan kok dong ngono. Akeh sing kelakuane ngono ngene, Mas. Akeh to. Kok ada sing muni kowe lho aku. Nek suka-suka di sepuro pangeran. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i, pangeran ora sabuk warai. Karena tadi ngelola hati ku gak gampang. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan nang saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gadah cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat Kiai Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah, tentu yang tamu banyak, sing ngaturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud, kok enak dia terkenal wali, sing nyalami template akeh terus sing memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya dan bapak saya itu dekat sekali dengan Pak Hamid karena memang beliau masih misanan sama mbah saya, misanan cer sama mbah saya. Saya aja menangi tapi saya tidak paham, menangi tapi saya tidak paham. Dulu sama mbah saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau, mungkin karena beliau mukasyafah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, jadi wali kowe enak, duwe akeh jadi Muhammad itu malah digojlok. Duwe akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Zaman itu. Ya kiai ini dibuli ngono wis wong hasud, dene wis tenang ae. Terus kon gawa banyu sak gelas penuh. Monggo mlampah-mlampah mbek kula, tapi syaratnya gelas niki jenengan beto ora oleh kocak. Jadi numpak Mercy nggo gelas pekra oleh kocak. Dadi hati banget dijak mubeng-mubeng alun-alun. Bareng bar tak kok. Penak numpak Mercy wae. Mboten penak mergi Joko. Banyu. Terus jare Pak Hamid, padha aku wong parek pangeran niku ya jaga parekku pangeran ora jaga dhuwit. Rumangsamu penak ta piye. Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhul billah, sibuk dengan kaya aku ini kan jari wong akeh kan dipengaruh akeh jari ini, tapi aku serak kroso sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Aku mosok tau eling kowe blas yakin blas. Ya mau dongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane ngono. Wis ngono-ngono tok. Tapi kon eling raine Mustofa ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran elinge yo Allah. Cuma bareng eling Allah elinge ternyata gawe Mustofa terus eling neh. Tapi eling Allah sih. Terus nyifati Allah gawe makhluk iya lah gawe Mustofa bareng terus eling meneh. Paham maksud? Nah ini penting saya utarakan, jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i, jadi hukumnya pangeran iku ora iso digeneralkan secara masif. Wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Bakir. Masih cucunya Kanjeng Nabi keberapa itu? Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu ke-6. Masyhur jenis sinten? Sayyid sinten? Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu kan agak-agak pernah agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, bukan rival ilmu. Bukan rival beda jago, bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah itu kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani Mbak Sayyid Ja'far Shadiq itu awal
Akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Said Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani Said Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kata saya. Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwali sahabah, saya ngias. Ngias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Terus Abu Hanifah jawab, 5 ada kenapa? Terus diceritani. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus hati misalan itu. Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Terus saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau suka orang alim fikih. Ataro anadzam bazina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al qatlu a'dhamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 datakunu syahada fi zina arba'atan wa fil qatli isnan. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatlul mukmin itu tinggi qatlul mukmin, saksi qatlul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngeber, ya juga maksudnya. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mbek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Mulane dora mateni mergo gede tenan dosane kuwi. Pemene mateni Imam Mushola, oh tambah gede. Pemene sing jenggoten sing khusuk tambah gede. Pokoknya sesuai wae. Makome ya makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngeber terus Abu Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi ndak jangan. Nah ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i, sehingga meskipun kita punya kias masif, ya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tetap saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya? Kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu, tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah itu. Ya sakit tuh misalnya Pak Hudi Pak Mustafa dagangan telur ayam, Allahu akbar bujik. Ngapain mangan ijek mergo bar nyekel apa? Ndok ku lewat dubur misalnya. Paham? Yo repot kabeh no. Nah, tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang di Mu'in itu contohnya itu Bakarut Diasa. Dulu itu kalau giling apa itu beras, apa itu sedungnya beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada seleb, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Sehingga kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sekali neng kuno-kuno giling tebu, giling gabah nganggo apa? Sapi utawi apalah unta dimuter napa? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah di sewu kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah wae sapi yo nguyah yo ngising ambek pirang-pirang jam kan yo nguyah ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku nek gone Mu'in diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki najis iki kok disuci. Imam Bulkini niku ulama tok ngamuk dene. Takok neh tak rata aku murid. Takok neh rata aku murid. Nggih mun mboten takat. Arep ulama-ulama sing bar giling to iki ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora dicuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani najis. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi
amalun nas. Ya sudah, mulai dulu orang seperti itu. Pernah Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah, saya ini perempuan sing udzayilu utilu daili, sang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jenis apa Mus? Maxi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia maxinya itu kan mepet apa? Tanah. Nak sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang wis dadi aliran. Dadi kiai-kiai nu rapati wani nyontokno apa? Cingkrang. Singkat padahal kan misalnya lewat beduan gini kan mesti ono bekase tletong, bekase najis lah, ono misalnya kaya peceren-peceren nak diresiki kadang kan ya nyiprat-nyiprat teng putih ratan. Singkat cerita Maimunah tanya, ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu zail saya ini, zailun itu apa? Serampatan paling apa? Ngisor itu jenis apa? Zailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab jenis apa? Zailun. Jawabnya kanjeng Nabi enteng. Yutahhiruhu ma ba'dah. Ya sanggep bae kok suci. Jadi anggere bar kena najis kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas. Begitulah amalun. Akhirnya sudah enggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti muntah najis. Wong ning masjid kan wajib salin sarung kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara niku. Lah jajal masjid di sing ora ape ngliwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis, ngaso cingkrang lah. Mergo wong cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan padha wae. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggahe iku tok sareng tok apa nganti tok klambi ngisor? Kira-kira wae. Bila perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang ku nak udan enten. Udan kayak mlaku cepet iku kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sareng tok? Tok klambi. Lah kira-kira ratan itu suci murni apa ana mutan najis ya? Jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai masjid. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablekem iku wis bener, senajan to ora kok ilmu ngono Pak. Lah iki alhamdulillah dablek ana bener. Pas ya, dablek pas ya, dadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidik-sidik apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah gitu Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da. Napa? Yutahhiruhu ma ba'da. Nah, setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi mutahhir itu ada dua. Menyen kalau jarak tak latih ngaji fikih, sampean akan jarang menemukan ulama yang kersa ngendikan fikih. Saiki ulama kabeh ku melok tasawuf ambek thariqah. Dadi pokoke sing ngaji swarga. Pokoke senengane ngono-ngono iku. Iku jenenge ulama targhib sing nyeneng-nyenengno tok. Kula melok partai sing targhib sing seru-seru tok. Tapi mboten nah, melok fikih mawon, melok partai fikih ngono. Sekaruan hadis mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Wong nek dikersana Allah apik mesti ngerti fikih. Wis jelas yo hadis mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Hirungana tenan ya. Ini contoh kias. Mutahhir sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da, yutahhiruhu ma ba'da. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu tadi. Sudah itu satu. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasannya apa ning hadis-hadis? Mensucikan. Dadi nek nak wudu ora entuk lemah, ora entuk turab. Iku disoder ya ora ngono maksude. Ora ngono contone ora ngono. Oh iku ya haram doror dan bahaya iku. Ndak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu. Ojo maksudnya ngawur itu dosa gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini,
Kayak wong biduan ta wong narukan wong duwe lah. Nak gawe boto itu kira-kira iku ngindari tanah sing ana tletonge ta ora? Jawab sing. Enggak kan? Wong ngono ae jawab ae. Ayo sing jujur, bocah ngaji ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresik sik? Sangke ya. Pengacara kok ngene. Repot. Biasanya rapati wedi pangeran menjen ngacara. Tapi dia ngaji ya rada wedi. Tapi ya rada ngono ae. Nah, itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu Mas Pak, kalau bangun masjid itu sampai kalau di Mu'in itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan enggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tletong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini dong ikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskhin apa? Taskhin dibakar dengan api. Sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api. Berarti sudah tadi kan mak, turab, api. Tapi ojo wudu lho ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh apa? Wudu. Ngono wong kangelan tayamum, kangelan banyu terus wudune mbok. Ojo ora ngono maksudnya. Ini pentingnya mazhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api, pembakaran api. Nah, itu cara Abu Hanifah otomatis jadi apa? Suci. Ini pentingnya madzhabul arba'ah. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai apa? Batu bata ya tenang wae. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki lah ya karo gak hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune ku nek ora ditakdir wong saleh ra iso ya. Lha wong roh ilmune kok wis sarahku sampean anggo boto tenang toh? Tenang. Wis roh ngaji iki. Dereng. Lha iku wis berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakkan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mohon kula terusno. Ya, muga-muga dadi abdul nggih. Aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan, apa meneh abdul ghadab. Aja sampai mlebu ayat napa araita manit takhudha ilahahu hawa. Aja sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan kita. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan ndak, kita ikuti, napa? Kita napa? Ikuti. Wal maqala al khamisa wal ishrun iku analian karoma wajah. Ngene. La yazalu dinu wad dunya qaimaini ma damat arba'atu asya. La yazalu ra gingsir-gingsir apa dinu agama wad dunya lan dunya iku qaimaini berdiri karone. Maksudnya normal karone zahira ini tegese menang karone. Ma damat selagi ne ana apa arba'atu asya apa pira-pira perkara. Fama mongko tema masdariyatun masdariyah dzurfiyatun kang dadi dzaraf. Damat damai utamun tam bi makna bagia. Mesti tamu ra usah khobar. Siji madamal aghnia ala yabkhuluna bima khuwilu. Selagine jek ana sapa al aghnia pira-pira sugih la yabkhuluna ora medhit sapa aghnia bima khuwilu. Lan barang kang den paringi sapa aghnia. Donya iki jek apik selagine wong sugih ora medhit. Layam nauna tegese ora nolak sapa aghnia min ita'i saidi sange ngekeki wong sing njaluk mimma atau humuwa sange barang sing ndekne dikai pangeran. Wala yam nauna lan ora moh sapa aghnia al wajiba ing barang wajib alih ngatasi aghnia. Mesti jek gelem zakat lah. Wa madamalan selagine jek ana sapa ulama iku yak malu nabi ma'amilu. Selagine ulama yang nglakoni sing dingerteni minal amri wan nahi. Ulamae jek waras. Dadi sing sugih ora medhit, ulamae jek waras. Jek gelem nglakoni ilmune jek waras. Terus wa madamalan selagine jek sapa juala pira-pira sing bodho la istakbiruna ora sombong sapa juala amalam yak lamu saking barang sing ora roh. Gelem ngaji. Dadi iki bener iki. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Kalah ora partai politik kok, tebar pesona nebari sapa. Telu iki bener berarti lumayan lah. Layu riduna tegese ora mengo sapa al juala walam taniuna lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sanging belajar perkara lam ya'lamu kang ora ngerti sapa wong akeh. Dados siji wae sing sugih ra medhit, ulamae gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Wis telu iki ana kabeh wis lengkap iki.
Wa madama lagi sing perkara sing keempat iki abot. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layak biuna ora adol sapa fuqara akhirat taum akhirate fuqara bidunyahum. Wong khusuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Penggaweane merbot masjid, mulang Iqra qiraati. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngeke iku jenenge ora fuqara sing layak biuna akhiratahum bidunyahum. Agak sing lakone ngono. Lah berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu jelas agak sing ora lulus. Khusuke ngono kok bareng milih berdasar amplop ya. Kok do pinter, do ngerti. Ngerti ku kemungkinane loro, penelitian to nglakoni. Kemungkinane iku loro, nek ora nglakoni ya penelitian. Muga-muga penelitian, muga-muga. Tapi kata ora ora. Ya dadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun yahum. Selagi wong fakir-fakir iku fuqara itu kadang maknane wong fakir ra di dhuwit, kadang maknane wong tasawuf. Dadi teng adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang napa? Tasawuf. Dadi bahasa tasawuf iku fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugelah nek ape dadi wali iku dilatih fakir. Napa? Nek kowe kan fakir asli, dadi wali cepet mergo ora usah latihan wis langsung wis napa? Asli ya? Asli mulai mbahmu. Fakire wong Indonesia rata-rata kan mulai mbahe buyute. Zaman londo wis fakir, terus dia anak fakir. Wong sing sugih akhire fakir. Lah dhisik bae sawe sadar, anake 5 wis dadi per 5 kan? Anake 5 dia anak 5-an bagi selawe, taqabbalallahu minna minkum taqabbal. Wa madamalan selagine ijek sapa al fuqara pira-pira fakir iku la yabiuna. Iku ora ngedol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara bidunyahum sebab donyane fuqara. Maksudnya mau dimintuk donya akhirate didol. Lah masjid ku nggon khusuk go eling pangeran. Terus akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo entuk dhuwit bangun masjid. Nah misalnya masjid apik terus wong la eling pangeran ora eling halal haram terus gunane opo? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jek wedi dina hisab dina akhir timbang masjid apik sing dilingi ra Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing bangun. Ayo malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum ditandatangani oleh siapa menelingi iku. Al-Fatihah terus. Ya ora usah ngono, masjid ku biasa wae. Ora usah mewah-mewah. Nek bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditampa, tapi ora usah njaluk. Nek dikai ditampa. Semua adate ulama riyen ngoten, nek dikai ditampa ora usah napa. Njaluk. Tapi kowe kan gak ulama, jadi ora kena disalahno. Aku kan mau cerita adate ulama ngono. Dadi kowe ora bantah, kula kan gak ulama, Gus. Ya wis aku ya wis. Dadi kula nu kalah terus mek sampean bantah yo. Srepet, murid ada beling ini. Dhisik Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wong ngalim dadi penak bantah-bantahan niku enak lah, seru. Bantah-bantahanmu ora mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ono murid-murid sing takok, "Lau kana al-maniyyu fi nafsihi tahiran, la kana fi majrahu ma yunajjisuhu." Seru dadi apa? Padha alime terus Imam Syafi'i ya ora apa-apa iku nunjukno kudrahe pangeran. Mergo pangeran dawuh mimbeni farsi wa damil labanan kholisan saigol li syaribin. Dadi enak debat ora kok musuh kowe ngene. Kalau bolak-balik ngandani panitia masjid terus api-api, timbang mbok dol nggo pilihan-pilihan ngene iki mari fitnah. Lah nek ora ngono piye Gus? Zaman akhir ra ngono piye? Lah kirene jare takok dijawab bali lho bocah kok. Ada ora usah takok, ngene malah mangkelno aku aneh-aneh ngono. Wis piye tapi dimangkeli yo piye? Wis ora bakat ulama napa? Ora bakat ulama piye? Didudono akhirat ora dong panjenengan. Roe penampilan wae wis. Nak cara ulama ro masjid kok ana wong sujud nangis iku hebat. Nak cara ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere wapi, lampune sing kok apa sing kok kaca apa kristal. Nak ulama ro ngono nangis termasuk alamat kiamat itu nak masjid dibangun nak cara ulama. Tapi ulama ngomong ngono ora wani padahal hadise sahih. Ya alamat kiamat apa ya? Dia jawab ya. Ayo dirawani omong kan. Padahal do krungu gak hadis iku. Sing ngaji iki krungu to ora? Nah jawab krungu to ora? Tapi bobo. Ora krungu cegotan mene ngono stop ae. Pemene sing ora. Tapi sembah zaman akhir ben ngono.
Supaya kula ngerti. Mulane kula mboten nate pengurus takmir. Masjid sing apik-apik teng daerah kula pengurusnya do ngaji kula. Tapi ning bab iku ora anut kula. Ya dia jujur, pokoknya kula iku wong alim tak anut jenengan kecuali fatwa bab iku. Aku yang mending ngene. Ya aku wis ngerti nek ora bakal anut, ora bakat ulama. Wis repot ngadepi ngoten. Zaman Ibnu Taimiyah mun kangelan ngadepi ngoten. Terus zaman sing aran kitab sinten niku subhanallah. Hujjatullah alal alamin niku pun bingung ngadepi ini. Padahal kitab niku termasuk kitab induk. Sa'alime Sayyid sinten sing aran Simtud Durrat Sayyid Ali ini, Sayyid Ali bin Muhammad mawon termasuk mengagumi kitab itu. Itu beliau ngendikan ngene. Wong bangun masjid ku apik, senajan to dadi alamat kiamat. Pira-pira sing dibangun masjid. Tapi ya sapeke ngono tok, tetep alamat kiamat. Jadi ulama dhisik ngendikan ya bingung, ya tetep alamat kiamat, tapi ya tetep apik. Kowe rido nak masjid apik gereja. Kowe rido nak apik masjid apik gor. Misalnya masjid apik lapangan tenis terus apik lapangan tenis kowe rido. Ya ora rido. Tetep kita seneng masjid luweh apik. Tapi ya ben tetep alamat kiamat. Ya wis kompromi. Tadi ulama iki oleh dhisik wis nyerah. Iku lama zaman dhisik, sedurunge Sayyid Ali wis do nyerah ngono. Apa meneh ra kula tambah nyerah. Lan kula nu ya ngomong ngono wae tapi ora kepen dinut ngomong ngono ae. Ya, tapi kadang ana santriku sing tersiksa, Gus kula kok tersiksa kula nu pengurus takmir masyarakat tepine ngeten-ngeten kok eling ngajine jenengan. Aneh-aneh ora usah eling ngajiku wae mending ngono. Ning bab iku wis kaya gak apa-apa gak anut. Aku ya serana potong amra anut mending ngono. Serasa dijerok-jerok nangis pokoke butuh ngomong ngono ae wis. Wa madamalan selagine cek sapa al fuqara ora-ora fakir wala yabiuna ora adol sapa fuqara akhiratahum bidun yahum. Madamu selagine ora ana sapa wong akeh fuqara iku layat ruku ora ninggal sapa fuqara adina ing agama bi ahdi dunya muk demi entuk donya. Dadi cagake agama mek donya ku papat. Wong sugih lomo, ulama mulang, wong bodho belajar, wong-wong sing melarat ora adol dunya. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha sinatul aras. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha sinatul aras. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha sinatul aras. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha sinatul aras. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha zinatal aras. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha zinatal aras. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha zinatal aras.